jenenge Drei, jenenge nomor sandi brangkase ben iso untuk Mas Nanjur Brankas ben iso menggapai iki mau. Lah, iku mau padha wae awakmu belajar alfiyah, belajar intriti. Tujuannya ben iso maca kitab. Nak wis iso maca kitab mesti ngerti isine. Nak wis roh isine kudu iso nglakoni. Nak iso nglakoni berarti awakmu ngerti apa sing dikarepno Gusti Allah nang awakmu. Nak awakmu rumangsa sukses. Wah ya aku tak apalan alfiyah, tak apalan intriti sing tenanan, sinau sing tenanan. Engko tak nang tanggung ben ketok tampil ketok wapi. Engko ben apa iku jenenge acara lancar pantes bar rampung. Awakmu rumangsa puas, rumangsa sukses, berarti kamu santri sing gagal. Krono kamu lagi menggapai alate. Kamu apa apal pira wae, apa iso memahami alfiah sak dalem-daleme, itu cuma sekedar alat untuk mengurai kitab. Awakmu nek wis iso belajar kitab, apa kitab-kitab nang pondok kabeh. Apa dari Ilfatul Qorib, Riyadhus Shalihin, Nashul Hilbat. Kitab-kitab semua yang mau kaji, awakmu nek wis iso rumangsa sukses wis iso maca kitab kuning. Nah, orang iso menghambakan diri kepada Allah dengan hasil-hasil kitab yang kau pelajari, berarti kamu santri sing gagal. Iki kudu mbok ngerteni. Kadang iku bapak iku santri ku wis rumangsa bangga. Aku iso maca kitab kuning. Aku wis iso maca Quran dengan baik, tajwidnya pas. Aku wis iso macam-macam lah. Tapi nek kabeh sing mbok iso niki mau mbok kuasai. Kok awakmu urung iso menghambakan diri pada Allah dengan baik. Berarti awakmu jek kleru. Aku iku ngomongin iki apa to? Aku ku eling dawuh Ibu Khain. Pak Hartoyo, kula ngengken jenengan di SMP niku namung damel casing. Namung damel casing sakniki jamane nggih kedah wonten umum, nggih kedah wonten. Sakniki menapa niku peminate tiyang niku nak mboten wonten pondok pesantren, mboten wonten pendidikan formal niku peminate ra dikira. Lah akhirnya ya bukan nongkon abah derek ke nggih SMP, berbagai macam perjuangan Pak agar SMP berdiri itu hanya untuk casing. Tujuan untuk menarik tapi diisi di dalam itu ilmu-ilmu agama. Ilmu agama, puncak ilmu agama itu apa? Tauhid, nanggone Gusti Allah. Awakmu iso nggih tauhid nanggone Gusti Allah. Piye carane? Ya ku mau mempelajari kitab. Kabeh tujuan hanya satu, mek golek ridhone Gusti Allah. Piye carane golek ridhone Gusti Allah? Carane awakmu kudu ngerti apa sing dikarepno Gusti Allah nang awakmu. Kabeh santri iki kudune ngerti. Iso berpikir sakmono. Aja sampai pencapaianmu mek entek nang menguasai ilmu tok. Puncak pencapaianmu itu adalah menggunakan ilmu pada dirimu untuk menghambakan diri pada Allah, benar-benar hamba. Orang mek hamba abal-abal, orang mek santri abal-abal. Kuwi nang kono. Belajar monggo ada SMP belajar matematika, belajar bagai IPA, belajar umum monggo. Itu penting, ilmu umum itu penting. Tapi nek belajar ilmu umum tenanan tapi ilmu agama nih mbok tinggal sing tujuan utama pondok pesantren mbok sadhe kemajuan ilmu agama. Ilmu akhirat mbok tinggal ilmu dunya mbok lakoni. Berarti awakmu jejek dadi wong sing bosok. Ngerti? Aku gak pengen cara abah gak ono lho, aku gak pengen. Aku gak pengen gak enake abah. Kuwi pondok iki ndadekno fitnah abah kok.
itu atas izin guru. Tujuane nek siji pondok ibarat perahu, ayo dienggo bareng-bareng nang kene ridhone Gusti Allah. Dienggo bareng-bareng apa peraturane pondok, apa kegiatane pondok kuwi dilakoni sempranan. Aja sampai perahu bocor, sampai perahu rusak gara-gara pola tingkah kabeh santri. Sing kurang tenanan nang pondok. Guru ku wis tenanan. Guru wis ndongakno rene wengi mate kaya awakmu. Awakmu gak tenanan. Aja sampai dadi fitnah pondok iki, fitnah abah. Ditenanani leh sinau, ditenani leh belajar, aja sampai awakmu gak iso nyedakno awakmu maring Gusti Allah. Awakmu lho ya nang pondok. Wong iku nek gak pernah merasa direpotkan oleh ilmu nang pondok, wong ora bakal ngrasakno manfaat, ora bakal ngrasakno barokah ilmu, ora bakal ngrasakno manise ilmu. So, piye carane ngrepotno awakmu selama nang pondok iku pernah enggak merasa waktumu terkuras untuk ilmu, merasa waktumu habis untuk ilmu, khusus ilmu agama. Wis sing iso ndadekno nuntun awakmu selamat nang akhirat. Ora bakal awakmu ngrasakno manfaat ilmu, ora bakal awakmu ngrasakno manis ilmu. Barokah ilmu nang awakmu, gak pernah direpotno ilmu nang pondok. Gak pernah ilmu waktumu terkuras untuk ilmu nang pondok. Rino wengi belajar, wih maksudnya direpotno. Rino wengi sinau. Waktu habis terkuras hanya untuk ilmu, gak untuk guyon, untuk dolanan. Kuwi awakmu nang pondok merasa direpot ilmu, kuwi awakmu bakal ngrasakno manis ilmu. Bakal ngrasakno manfaat ilmu. Kuwi nang kono awakmu lho. Kabeh khususnya warga dalem. Kan guru-guru kabeh. Awakmu apa sih tujuannya utama? Awakmu pengene keinginane abah, keinginane ibu, keinginane kabeh guru, keinginane kabeh warga dalem apa sih? Awakmu balik nggawa ilmu. Ora nggawa apa-apa awakmu ngising yoh nang pondok. Aku paling prihatin aku selama loro iki bocah ya Gusti. Lah ra tenanane akeh guyone, mlaku mrono guyon. Tanpa ana sing belajar tenanan. Sinaune tenanan, ngapalne tenanan pahane acara haflah ngene iki. Ora kuwi. Kabeh acara ngene iki mek formalitas. Pencapaian tertinggimu apalan nafiah belajar imriti bukan hanya untuk ini. Pencapaian tertinggimu belajar ilmu alat itu bisa menggapai memahami kitab. Pencapaian tertinggimu memahami kitab ya kuwi awakmu iso nglakoni isi kitab. Nek iso nglakoni isi kitab kuwi puncak tauhid ridhone Gusti Allah. Ki kudu awakmu ngerti. Ora awakmu apa nang kene ngising yoh ngiler turu kabeh nang kene gak bakal awakmu aku ngongkon wah ngising nang kene telek nggo balik uyom nggo balik ora bakal ilmu sing ngongkon balik telek sampahmu uyom ben diurusi pondok iki kudu awakmu ngerti tujuan utama golek ilmu apa tauhid wis kuwi nek awakmu balik ke pondok iki urung iso nyepakno ilmu. Urung iso nggawa atimu cedhak maring Gusti Allah. Urung iso nyedhakno awakmu nang gone Gusti Allah. Berarti awakmu santri sing gagah. Wah, ngalim kaya apa lho awakmu. Iso maca kitab kaya apa. Nek awakmu gak iso nglakoni isine, gak iso ndadekno ilmu-ilmumu iki mau nyedhak maring Gusti Allah. Berarti awakmu santri sing gagal. Iki kudu ngerti awakmu. Aku eling kudu nangis aku eling perjuangan abah itu tenanan.
Perjuangan guru-guru tenanan, perjuangane guru-gurune Pak iku tenanan, oleh ndongakno oleh nirakati ya ibu kan nirakati guru-gurune Pak nang pondok iku tenanan. Tapi nak kabeh mbok rusak karo perilakumu akhir-akhir iki. Aku wani ngomongnya kalau gak wali santri. Tak anggap kabeh iku anak didik. Ini nang kono. Awakmu kudu iso ngerteni tujuan utama pondok didikan. Terus sampai awakmu ndadekno fitnah. Ojo ndadekno fitnah pondok. Ojo ndadekno fitnah apa, ojo ndadekno fitnah guru-gurune apa. Kuwi nang kono sing tenanan. Golek ilmu ku sing tenanan. Wis. Iki sadèrèng kula nyuwun ngapunten nggih. Kula akhir-akhir kula kepenamung kados ngeten iki namung kepikiran santri kok semakin suwe kok semakin amburadul. Sinaone ra tenanan, akeh guyone. Kuwi nang kono. Ambek koncone nakal. Gak seneng awakmu mrene iku bareng-bareng golek ilmu. Teman yang paling baik itu adalah teman yang bisa mensupport koncone golek ilmu. Ora malah mbuli. Akeh wali santri ngomong anakku gak kerasan balik-balik anakku keren. Nah awakmu nang kene rumangsa nakal. Nak rumangsa nggo kalahan kancamu, awakmu nggae menangan. Sampai kancamu gak kerasan lan golek ilmu, boyong. Nah awakmu cek ngene cek nang kene aku ora rido. Awakmu nakal nang pondok kene kok cek nang kene ora rido. Balik tak jamin. Aku ngomong ini atas dasar Pak, atas dasar guru-guruku. Tak jamin awakmu nambah wong amburadul. Mumpung urung telat sapa sing nakal boyong. Akeh sakno cah-cah. Nang kono. Wis cukup semane ya kula pemono kasar lah ngomong kula nyuwun ngapunten. Ya awak kula nggih rati mboten penak. Dinten-dinten nggih lara. Nika aku sene wingi wis ngomong panitia kanggo pur sambutan gelem ganti. Terus aku kelingan perjuangane abah, perjuangane guru-guru. Aku pengen nyampaikan iki. Ojo ndadekno fitnah. Ojo ndadekno fitnah. Dadi wong sing direpotno ilmu. Ojo direpotno guyon. Nang kono nggih cukup semanten nggih. Mbami wonten kanthi-kanthi langgen kula matur kula nyuwun ngapunten kathah. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridwana wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Agus Muhammad Zainuddin, terima kasih kami haturkan. Acara selanjutnya yaitu pembacaan Maqra' Alfiyah Ibnu Malik. Kepada peserta kami persilahkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Qad ansahani abi
تابعين وتابعي تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وثم إلى خضرة خصوصنا شهدا شمد قد الجيل يقود صلى وثم إلى خضرة العلماء الإمام الشهيد أبو عبد الله جمردي ابن مالك الأندلسي وثم إلى روي خصوصا مربي روحنا رمكي يجي محمد عرف فرضية رحمه الله تعالى شاء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وثم إلى خضرة خصوصا ابن يهجهم من والي بديها حفظهم الشهد والعافية وثم إلى خضرة dalam